Wangi bisa membawa suga saja dalam mainkan roncok tidak sakit pilih. Risang Boko jumeneng wonten ing papan pagelar agung pundi mustikan ing pedhot kang aran pedhot Kyai Saman di manang kene Risang Boko gumlek garasarane. Kemopat mabit kadya butuh nasang ogorojo ngapet teman bumi sigara merapat gunung jumbruk segoro asap. Berasa ento kasar petangan jauh manusia bakal bertanpo nanti gumlek garasarane hanya ngewi diri sidangmu gumlek garasarane hanya bedah kawat condro di muka. Wah! Rokok! Batal! Rokok! Budaya! Matek kaji ponco indriyo ponco kang kasepat ulanganipun indriran karepe pangangen-angen pambira kepene matang prakara nafsu sinindikara mandheng bocah ujung ing grana anut jroning kayung ayun lapi jroning palpo basan mati jroning urip jroning mata wong layap urip ing alun semoso mekrasa sejati manung garing sang bapa. Wah rokok bato rokok budaya supaya ulang mandani jagat permayat marganing rahi sabejo-bejane lokang lali isih bejo ngajunge lan mas padha sawangan berbisa kakal munduh wohing pakar munduh wohing peninggang Risang Boko hangedruk bumi kaping 3 praton kalau minta marang anugrah sekang korban jagat perkali soking dening Malaputra. Wah rokok Batal rokok budaya